Ini kan Saya suaminya Den Akbar. Amin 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 ya Allah. Terima Ora oleh pacaran mbek ibumu. ya Allah. Saiki oleh. Alhamdulillah direstui. Terima kasih. Aduh. Akhirnya sampai juga ya. Di sini panas. Nanti kalau kulitku hitam seperti orang Papua gimana? Ojo ora apa-apa engko dilokne Mbak Nika no. Kok jliteng ngono, kok dilokne. Kadang aku ki mau ganggen body. Tambah manis. Lah kulitku wis kaya wong perindapan kok tambah manis. Amin. Terima kasih buat semuanya. Langsung Mataraman sesek Mbak Rangel Jumeneng ya. Wah, selamat pagi Wilujeng Enjing Mbak Rangel Meladiana Putri. Selamat pagi Wilujeng Enjing Mas Akbar. Masih belum ngantuk? Alhamdulillah mboten. Panjenengan tadi juga dapat okuponya? Dapat. Tapi zong. Zong tadi. Ya, dicoba Tidak apa-apa, tahun depan. Tidak apa-apa, iya tahun depan. Nggih mugi-mugi FMA mengadakan lagi nggih. Amin. Menunggu. Doa dan kata terindah untuk FMA. Iya, untuk keluarga besar FMA nggih semoga sukses selalu lancar rezekinya. Amin. Diberi kesehatan. Amin. Sukses selalu untuk FMA. Amin, amin ya robbal alamin. Amin. Sing anu Mbak, langgam-langgam dulu. Oh langgam rumiyin. Bawa sik no, bawa sik wae. Oh bawa. Bawa sik. Bebas mardika mawon. Nggih. Slendro kena, pengasih kena. Slendro. Barang kena. Pelok napa slendro? Nggih. Mbak Sinta. Oke. Nggih, siap. Matur nuwun ya, Pak. Nggih. Napa, Mbak? Pelok. Oh ya, apa Iya. ini? Bawa napa niku Mbak Rangel? Oh, pangkur WMC. Oh, pangkur WMC. Siap. Tak kira sinom sing tak gaekne. Hah? Ya. Tahu. Nggak apa lagi. Terima kasih ya Mas Akbar ya. Sama-sama. Nggih, niki nggih pangkur WMC. Heeh. Wayang piwulang utama minangka tituladaning yakti. Mbak Rangel tadi kesini diantar oleh siapa Mbak? Diantar oleh Bapak. Oh Bapak. Iya, selalu bersama Bapak. Mas Heru kangen mbokku jarene. Terus? Jancut kang tansah gumraga jroning pasrah wungan. Tapi besok prei to Mbak Rangel jenengan. Besok Nggih to? mboten. Duh, kok mboten nih lho? Mboten. Prayu napa? Sekolah to? Tak anu
Sekolah. Sekolah prei, Mas. Kan minggu. Nggih, lha sing mboten prei napa wau? PJ to, Iya, tanggapan. inci, Oh. lagi nolak. Nggih. Ngono. Ndak prei aku anu alhamdulillah. Ya. Ndak. Besok sekolahnya libur. Besok sekolahnya libur. Nah, alhamdulillah. jenengan ini nek di sekolah itu muridnya banyak yang cowok atau cewek, Mbak? Banyak yang cowok. Tapi umpama diperseni, mulang cowok karo cewek iki penak ndi? Mulang cowok karo cewek. Kalau aku mulang cewek. Mas. Mulang cewek nggih. Iya, karena manut yang perempuan itu kalau laki-laki kan apa nek gurune enom ngeten iki gampang jaraki, Mas. Oh. Aku jan stres. Nggih. SMA apa SMP to jane? SMA. SMA, ulang SMA. SMA iya masak Aku band. iki penasaran Mbak Renjel nek teng panggung ngaten iki upama mulang no karaktere piye ngono lho. Kalau niku sabar, Mas. Sabar dhewe sak sekolahan aku iki. Umpama entuk murid kaya aku ngono. Wah, tenan. Tenan ketok ya langsung. Terus Kong ndi ki mau? Ang leluri budaya ingkang yakti jroning paguyuban antuk nugrahane Gusti. makasih kanca-kanca WMC niki nglumpuk sedaya. Dadi FMA melumpuk, WMC melumpuk. Ditumpuk blok ya Mas ya di sini. Nggih, niku rata-rata daerah pesisir Mbak nek WMC Bojonegoro, Bluro. Guru alhamdulillah sampun saged kempal teng mriki sedaya. Amin, amin, amin. Langgame napa kula borongaken dhateng Mbak Renjel. Ayo sing pengasih napa? Sewindu mawon nggih. Lho, bawane pelok kok. Oh iya pelok. Mas sewindu nggih pelok to? Lho. Pelok. Pelok enam. Pelok kan? Nggih pelok. Lah ya. Iki pelok 5 no. Ya manut. Sik Mas, sik Mas. Oh nggih angenteni mawon. Angenteni ya, Wis aku manut Mas Heru. Iya. Yuk, langsung buka celuk mawon Mbak Renjel. Heeh, maka. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dunia janji utang sesulipan jroning kalbu dan rasa aku Ana tetembungan kacang ora ninggalan jaran. Gitu. Mbak Renjel ibune sinden hebat. alhamdulillah. Nah, sinden senior.
Nah asli Trenggalek ya Mbak ya. Asli Trenggalek, tapi Nggih. nggih pindah domisili teng Kediri. Nggih, mula nggih anak-anak ya luar biasa. Iya. Nggih, tasih belajar masak bar kula. Belajar golek duit. Ya kuwi barang ngono. Ya. Lanjut. Kledang Rong Ramban Mas Arya. Katur dulur-dulur FMA wilujeng lek-lekan tirakatan sesarengan ugi dulur-dulur WMC matur nuwun sampun dipun berkahi mriki yo Mbak Renjel Milediana Putri. Wah, jan luar biasa. Wah, jan sing itu HP bukain. Ayo. Samsul. Mau pamundutane napa Dek Sinta mau? Oh ya, anu berdiri Dek Sinta, berdiri. Ayo selindru. Sepate sing selindru, Cok. Heeh. Mangga. Dadeke, yuk. Anu, spot maksudnya. Heeh. Wilujeng enjing Dek Sinta. Wilujeng enjing Mas Dalang. Wau sampun diparingi tindih kali Pak Soehardi. Nggih, niki saking ingkang saking Australia. Oh, Australia. Nggih, Nyuwun matur bubuk lembah asmara. nuwun. Sik, aku ki yo arep ngekeki door prize. Lah. Ora ketang tak jupukne kok anmu apa? Kok buket. Riz. Wangi. Ki diudutne teko kene, Mas. Apa? Diudutne teko kene. Udah satu wae. Wis ki ya. Wis satu wae. Anu Dik, jenengan bawane sithik Pucung to ki? Heeh. Selindru, mengko kendhane Gonggomina riyen Mas Arya. Gonggomina ramban kedua didangdutne Jaipong, suwuke cara sragenan. Oh ya. Ya. Yuk. Nyingkar nyingku
Telaske? Setya tulus nadyan hengku bekas Dari Bu Suri Golinger dari Australia. Ya. Mangga buka celuk Dik Sinta. Ya. Yen liwat aku kelingan ku bekae pengen tak Katur kanca-kanca ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media golek-lekan malam mingguan ngono Yo dilanjutke Dik Sinta.
nguji kekompakan kanca-kanca. Demung loro, suwuk sragenan. Oh ya. Oh ya. Nguji kekompakan suwuk gubuk asmara cara sragenan. Ya tak hitungi. Engko rokok engko rokok. 1 2 3 4 ya. Was. Sarane pira iki? 3 ya. Saron 3. Ya, baru peking dhewe. Oh, peking gak loro. Nguji kekompakan kanca-kanca 1 2 3 4 ya. Wah, muda-muda Jos, ora mung pemudane ning sesepuhe Jos. Gambang, Mbah, gambang. Wah, Mbak nggur gambang ya. Wah, iki suwuk sara sragenan cara gambang. 1 2 3 4 gambang. Ya. Terakhir rebab. Ya. Betul. Rebab suwuk cara sragenan. Ya. Ayo, Dik. 1 2 3 4. Ya. Iya. Rokok Mas Haris, rokok. Sedang diduum ngono jane. Sedang diduum wae. Demung loro. Saron 3. Pekinge urung ya. Gambang. Rebab. Terus pekinge coba ora? Wah ya. Wis, peking ora sih kok. Yo, peking 1 2 3 4. Ya. Oke. Iya. Top. Wah, dan. Lo ketok arep piye? Iya. Anu siapa? Mbak Enggar. Ayo, berpacu dalam melodi le. Ya. Sepati ca. Yo. Maka, Mbak Enggar. Selamat pagi Mas Akbar. Ya. Sing musik, Mbak, sing musik. Ojes. Wow. Sendirian? Sendirian. Oh, nggih. Apa? Manut pun. J. Oke. Siap. Karo Mas Arya. Waduh. Nyanyi apa? Nyanyi apa ya? Iya. Nek Mas Arya nimbali jenengan apa? Bunda. Weh, tak kira bune kulup. Hei. Bune kulup kayak wayang wong. Ayah kerso nyanyi. Ora gelem. Ora apa-apa, musik kan boleh. Lah ya ya. Nek kersa ora apa-apa. Azu. Piye to ki? Mosok dadi pancing rokok sih. Azu. Sip. Anak-anak. Weh. Rada rana ya. Nah.
Iya no, pentas di sanggarnya sendiri harus ada beda dari yang lain. Siap. Apakah lagunya? Lagunya apa ya? Apa? Manut. Permintaan mboten. Betul. Weh, ada permintaan. Iya. Jong gawe HP. Ora apa-apa nggih. Cinta tak terpisahkan, Mas. Wah, cinta tak terpisahkan. Wah, iya no. Aja bengok. Cinta tak. Nggih, nyun sewu nggih Mas Akbar nggih. Ya. Nah ning omah ra tau duit tok Duwete an lho buka celuk. Mboten nate duit kula, Bu. Wis kedhik. Cinta tak terpisahkan. Nggih. Pun Mas Tris, sampun ready? Tarik no. Ayo. Sawerane duwite nggo bojone. Aku wedi ku rabi ngono kuwi lho. Somben rasakno, Gus. Hah? Rasakno sok ben. Iya. Tenan. Arep nyelip dera kenakalan angel. Heeh. Tapi penak. Oh benar. Iya. Wah, iki Nah, terima kasih. iki mau diduetne iki kok alamat lho Mbak Enggar. Piye, Mas? Iki mau tak duetne alamat sok anake tambah neh nah. Iku Sik, tekan toh. omah langsung. Nanti yo langsunge iya nah aja dadi ngono lho. Ayo anu kok medeni ya. Anu. Oh ya. Patricia. Ya Pika, ayo. Jumeneng bareng. Yo. Terakhir, ayo. Spoti. Awas. Selamat pagi, Dek Beatrice-nya. Nggih, selamat pagi. Selamat pagi, Mbak Yopika. Nggih, selamat pagi Mas Dalang. Wah, sebelumnya ngaturi doa dulu sebelum nembang. Doa atau kata-kata wis sembarang nek mengemas piye? Yovika dulu. Nggih, kula Mas, gadah parikan nggih. Parikan khusus buat FMA. Apa kuwi? Ya. Apa? Bu Ikan duduk sumur. Bu Ika duduk sumur. Mugi-mugi keluarga besar FMA pinaringan panjang umur. Amin. Anak nah? Bu Ika nyemplung sumur. Bu Ika nah nyemplung sumur pindho. Terus? Mugi-mugi keluarga besar FMA tambah makmur. Amin. Anak nah? Bu Ika Ramban Bayem. Bu Ika Ramban Bayem. Mugi-mugi keluarga besar FMA adem ayem. Amin. Amin. Yo, Beatrice apa Rian? Doa mawon niki. Oh, doa. Nggih. Bagus itu mau doa yo kepada Tuhan kok. Doanya apa? Semoga keluarga FMA tetap solid, Amin. Amin. tetap menjaga tali persaudaraannya. Amin. Tetap semoga tambah banyak anggota-anggotanya. Amin. Dilancarkan rezekinya. Amin. Nggih, sampun. Sampun. Lagu terakhir ora usah angel-angel. Podang Kuning permintaan dari Pak Waris Sugiono. Ya.
dari Surabaya, uga merapat. Nah, iki yo selalu memonitor awake dhewe langsung digarap cara sragenan mawon. Ayo, nggo lagu penutup ana ing season gara-gara Paret Songo. Ya, coba kaya ngapa? Mbak Yopika karo Mbak Berisha Podang Kuning. Coba kaya ngapa? Ya. Ayo.
sip. Ya. Lho, setengah telu cah. Setengah telu. Ya. Keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata. Tawon ana tuwe lakon ana tuwe. Ayo truk tak derekke yo. Ilahing sekaring bawana langgeng kakang guna resi narada kakang pragencong pak pong marudaya tinegara wong welut wisa banteng mareng kawula wonten punapi adi guru semunipun jangkaning jagat perang antaraning darah Sabta Arga tedhak turun sang Wiyasa nenggih para Pandhawa dalasan Kurawa semunipun badhe kelampahan ingkang mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra. Mongko senadyan to ingkang anglampahi-lampahing perang menika para Pandhawa lan Kurawa, nanging sedaya ingkang amurba kang sarta amisesa menika datang asanes namung para Jawata. Pramila saking menika do Kakang, kula badhe nyuwun dawuh magepokan kalian rerantaman ingkang badhe dumados benjang wonten madyaning perang Baratayuda Jaya binangun benjang Kakang. Nggih, Adi Guru nggih. Menawi babakan rerantaman menika rumiyin sampun ate dipun dongengaken kalian pandhita ing Sabta Arga nenggih Sang Resi Wiyasa. Lan sabdaning Begawan Yasa kala wau dipun serat kalian dewaning ilmu nenggiri Sang Bathara Ganesha utawi Sang Hyang Ganapati. Panyerating Baratayuda kala wau sinebat kitab Jitapsara. Gandeng punika wujudipun Weda utawi kitab tartamtu juru paniti priksa kayangan ingkang hamurba kang sarta amisesa. Pramila saking menika Ger, penyarian kula wonten dawuh tinimbalan Bukulun. Aja karing gawe maju sing dadi lungguhmu. Babarna dumadining perang Baratayuda marang Sang Jagat Pratingkah supaya iki mengko bisa rinembuk kanthi aris dumadining Baratayuda bisa jumbuh kelawan karma lan dharma ingkang sinandang. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon leregin canging alis arisang maweh gandrung hing kawulon wun sewu do Bukulun
kula badhe netepi dawuh Paduka inggih menika ambabar sabdanipun Resi Wiyasa ingkang sampun sinerat wonten saklebeting kitab Jitapsara. Baratayuda Jaya binangun benjang bakal dumados mapan wonten ing Tegal Kurusetra. Baratayuda dinten setunggal nenggih lampahan Kresna Duta. Prabu Kresna nakyenaken janjinipun si Duryudana gandeng Duryudana menika ratu ingkang angkara murka satemah pecah perang Baratayuda nembe dinten kaping 6 wonten senopati ingkang gugur. Inggih menika Senopati Wirata Raden Utara. Dinten kaping 7 Senopati Wirata malih Raden Wratsangka ugi nemahi pepati. Dinten kaping 8 lampahan utawi lakon Seta Ngraman. Satemah Raden Seta gugur wonten astanipun Begawan Bisma. Dinten ingkang kaping 10 nenggih lampahan Bisma gugur. Begawan Bisma gugur dening putri Pancala nenggih Dewi Sri Kandi. Dinten kaping 11 nenggih lampahan Abimanyu Ranjap. Sinusul dinten 11 wanci dalu nenggih lampahan utawi lakon Suluhan. Gatotkaca gugur dening Senopati Ngastina, Adipati Ngangga Karna Basusena. Dinten kaping 12 lampahan Durna Tigas. Resi Durna gugur wonten astanipun Raden Trestajumena. Dinten ingkang kaping 13 nenggih lampahan Jambaan. Risang Dursasana gugur wonten astanipun Werkudara. Dinten kaping 14 nenggih lampahan Karna Tinanding. Karna gugur lumawan Dyan Janaka kasusul dinten kaping 15 lampahan Salya gugur dening pambayuning para Pandhawa nenggih Prabu Puntadewa. Dinten 16 lampahan Sengkuni Beset. Sengkuni pejah dening Bimasena. Dinten 17 lan 18 lampahan Rubuhan. Sirnaning angkara murka Duryudana gugur wonten tanganipun Werkudara. Mengko dhisik penyarian. Adi Guru mangke riyen Kakang Narada semunipun maksih wonten ganjil upamiya etungan. Lho, ganjil kados pundi? Maknanipun kados pundi Adi Guru? Taksih wonten Nalendra lan satriya ingkang dereng kedapuk utawi kajibah wonten perang Baratayuda menika. Sinten Adi Guru? Anenggih Nalendra Mandura Prabu Baladewa kaliyan satriya Jangkar Bumi nuwun inggih pun Antarja. Gandeng dereng kababar Baratayuda pramila isine kitab Jitapsara menika maksih kenging diowahi lan ditambahi. Maknanipun kados pundi Adi Guru? Kakang Narada, Baratayuda mboten namung 18 dina ning ditambah 19 dina. Dene dinten ingkang kaping 19 tandhingipun Baladewa mungsuh Antarja satemah pejah sampyuh mati bareng wonten Tegal Kurusetra. Sinuwun kula yen sowan. Dewa Sukata marang sureng prang ngudani aromarum
Udane arum-arum ngendan wing awiyat. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Lamun ora sisip, iki sukmane nata Ndwarawati kang marak mangayun. Ngono nggih Pukulun. Sayektosipun kula sampun mirengaken lampahing Baratayuda isining kitab Jitapsara. Senadyan mung wonten pepungkuran nanging rumaos kula wonten ingkang ganjil. Satemah kula brabat minggah wonten ing Kahyangan Suralaya mapan wonten ing Bale Marcu Kundamanik. Lire kepriye Wisnu? Mekaten. Kenging menapa kok sabdane Sang Wiyasa menika kok dadak dipun owahi? Kenging menapa kok sabdane Sang Wiyasa dadak dipun tambahi? Sekawit Baratayuda lumampah 18 dinten lah kok dados 19 dinten. Perangipun Kaka Prabu Baladewa lumawan Antarja menika sanget boten tinemuing nalar. Krana tumraping Kaka Prabu Baladewa upami perang musuh Antarja menika menang murakan kondang kalah malah hamba barwirang. Pramila saking menika upami sabdanipun Sang Wiyasa menika siyos dipun owahi, siyos dipun tambahi, kula pun Kresna boten badhe purun dados botoh wonten ajanging perang Baratayuda. Kowe lah aja mopo rasamu kowe Kresna. Aja mopo rasamu Narayana. Iki sumber kekuatane Baratayuda ki mapan ana jeneng kita. Ya, yen pancen kaya mangkono kang sira kersakake He Wisnu. Panyuwunmu bakal tak pinangkani. Dawuhku bakal tak jabel. Dawuhku bakal tak jabel Baratayuda tetepa lumaku 18 dina. Lah banjur nasibe Baladewa karo Antarja kepriye? Punika kula ingkang badhe murba Kang Sartamasesa Pukulun. Ingkang baken Kaka Prabu Baladewa lan si Antarja mboten nyumerapi gumelaring Baratayuda. Iya, yen pancen kaya mangkono, ulun percaya marang jeneng kita Wisnu. Gandeng Baratayuda kuwi botohe mapan ana jeneng kita Wisnu. Mula iki wis titi kala mangsane Jitapsara bakal tak paringke marang Wisnu. Nanging ulun nyuwun liru utawa nyuwun ijol. Pun ulun nyuwun ijol pusakamu ya kuwi wujuding kembang Wijaya Kusuma. Krana pusakamu kembang Wijaya Kusuma besok ana ajanging Baratayuda wis ora bisa andayani apa-apa. Awit guguring senopati miyang para satriya ana Baratayuda kabeh wis pinesti kelawan adiling kodrat lan karma pala Wisnu. Sikra kang pala tumingal
Yayi Jesnu ingkang amapak mringpun Kakang Yayi. Koko Prabu jenengan ndika ampun negakaken nasibipun kadang para Pandhawa. Sumangga kula aturi wangsul sampun sawetawis dangu anggen kula lan kadang para Pandhawa nengga wungujengan ndika mapan wonten ing bale Makambang. Jesnu iya. Gandeng kewajiban wis rampung, ayo bali ana ing bale Makambang kula dherekaken Koko Prabu. Ana pata merah ingsun Prihatin was pokok mijil tuhun dahat tanpa karya sengkang rina makan Gusti Antiya ingkang winuwus madeg negari Ngastina ya nggacahaya katingal sang nata Prabu Duryudana sajak kogel ing araos awit Begawan Durna dalah pati sengkuni kawanguran dening nata Mandura Prabu Baladewa satemah bali mring negara Ngastina sidhem kang samya sumewa kedadak gegering Jawi Prabu Baladewa ingkang kendang kapracondang nganti tekan negara Ngastina giya merepeki unggiyane kang rayi Ngastina. Yayi Prabu Yatra laruta saking Gudha Sakura kula yen atanamutusa sang seri ing kadidene anggen kula nunggu kadidene nenggo sileming palwa gabus kumambanging watu item dunjeng Prabu. Kados pundi kabar kawusananipun jengandika Koko Prabu anggen paduka amung utapa nindranipun Koko Prabu ing Dwarawati selak notol raosing manah kula. Yayi kados pundi pun Kakang sampun budidaya kang sarta angreka daya nanging pun Kakang supe pernatan ingkang gumathok mapan wonten ing bale Makambang anggenipun gigah Yayi ing Dwarawati mboten kenging damel gaman utawi pusaka. Kula supe kula lebya satemah wonten angin ingkang bandang raganipun Baladewa ratu ing negari Mandura ngantos Kuntal kaprapal dumugi ngantos negari Ngastina mriki. Waduh ketewasan. Lajeng kersanipun Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Makaten Yayi. Miturut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang sampun waraden Yayi Prabu Sri Bathara Kresna mitungkas mring abdinipun Kendhali Sadana nggih pun Anoman sing kuwawa nggugah
Stapa nendrane Ratu Ndwarawati menika namung ngemungaken para Pandhawa lan para Kurawa. Lah, kula saged anggagapi bilih kersanipun Yayi Prabu Ndwarawati menika mboten kenging utawi mboten nampi wakilan. Kados kula. Terus cekak aosipun panjenengan Yayi Prabu Duryudana kedah amungu piyambak. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Nggih menawi mekaten. Binjang dadak ngentosi menapa. Kula sakniki badhe bidal mapan wonten ing Bali Makambang. Kula mboten badhe negaken lampahan dika. Kula ugi nderek, nderek.